Ya iki. Sitok bedoke bro mentoke. Sing putih mbien 75 loro iki. Netes neh kok. Netes kabeh pitik. Mentok. Tanganmu gak jarum. Tangane gak jiar mlebet. Oh, iki kamare payah titis ngene iki lho. Iya, apa sing kamar? Aku kepe lunga aku wis ngene iki lek ku maca-maca apa. Kan maca piye? Iki kan lunga aku ya wis ngene iki wis penggaweane ngene iki. Ora tau macane aneh. Iwes-iwes iya. Iwes-iwes. Ya tidur mentok ya, apa bebek ini? Ini betul kok. Kurang. Jari pae ben. Ndi nang ngendok e sitok-sitok nang lombok sedhi. Ya sing tuwek ndek iki lho. Ijek loro, gak oleh arep pae ngendok terus ya lho lombok 10 ya. Jari murah ngendok. Sing ngendok asen kok piye? Dhewek ini gak nyampur sing karo papat kae. Gak. Itu papat gede. Kok papat apa iki cilik-cilik iki lho anak peranakane. Wira mentok sing iki lho, bebek cilik-cilik wis songo iki. Tak umur dicocori umur. Lah iya. Tak sing gedhe-gedhe. Ya gedhene sing iki enak. Lah iya kae cek endong kok lagi gedhe wis kono ra endong. Enek lanange gak sing iki. Bebek iki. Ya engko sing iso ra enek. Iki brondol wis tuwek-tuwek iki. Wah ya ngedol. Ketok ndek kene guys. Telung wulan punjul to umure wis tuwek. Telung wulan ho. Pitik ta? Oh. Wah ya ngedol. Kula katriyo ya. Lah iya tuwek sa.
Udine 3 wulan ngedol. Ilene didol 3 wulan. Cek brondol-brondol. Tok lanang. Bumbung. Bumbung. Mantep bendeknya aku tak jujur. Tak bilangnya wedok sih kok. Saya godi dhewe sitok iki. Sing godi dhewe sitok iki. Ngono nang. Loro berarti sing gedhe kambek kae padha. Ya sing iki anane. Iki karo kae. Lha iki sing gedhe dhewe iki mana? Oh, nek tese. Ciro ora telu papa 5 6 itu wolu songo. Bek songo. Wis gedhi loro. Kae gedhi loro. Rebo ya. Nah, kok ngono kemis. Ya selosone kuwi. Langit yang kerawai biang, gelang ali-ali. Ayo orang kering. Orang kering. Kini mau kiki. Boleh dewar. Kalau hiburan kiki ya. Aku pengen rono to. Aku angen-angen gending lo. Ingin rono. Pangen-pangen. Aku ngen-ngen pengen nyanyi wahyu ini tolong ini. Gawak-gawak nih. Rata dulu aku rata rono ya. Aku rata mbak rono. Aku pisan rono kaya. Tinggi, rawan lagi. Tinggi, ngeper,